Halo, Assalamualaikum. Perkenalkan, nama saya Juleka Putri Setiawati, NIM 10, mata kuliah Bahasa Jawa, kelas 4A PG PAUD. Enggene kulo ajenge nyeritakake dongeng anak wedhus sing nakal. Ing zaman biyen ana bocah pangon sing jenenge Bima. Dheweke duwe pirang-pirang wedhus. Saben isu Bima lungguh ing ngisore wit sing maca buku nalika kewan-kewane golek pangan ing madon. Ing kelompok kewan iku ana wedhus siji sing jenenge Bimbim. Bimbim sering lunga menyang grup. Bima ngelingake Bimbim supaya ora lunga. Nanging Bimbim ora ngatekake petunjuk kasebut. Sawijine dina Bimbim ketemu karo ulet piton. Untunge Bimbim bisa owal. Dina cendakake Bimbim dioyak dening asu. Bimbim melayu kanthi cepet lan bisa nyelametake. Hati-hati Bimbim, ujar kanca-kancane. Aku cukup pintar ngindari bebaya, ujar Bimbim. Aku ora ngerti carane ngatasi wedhus nakal iki, Amir sambat kuatir. Ing sawijine dina Bimbim lagi mlaku-mlaku, dumadaga dheweke weruh godhong ijo seger ing jarak. Enak, aku kudu mangan kabeh godhong, mikir Bimbim nalika mlaku alon-alon menyang godhong. Bimbim sibuk nyokot godhong nalika macan nyedaki dheweke saka ing setengahe grumbulan. Dumadaga macan nyedaki cabang lan tugel. Bimbim krungu suarane banjur sadar. Ora let suwi macan metu saka semak. Weruh macan liar Bimbim wedi banget. Tolong, tolong. Bimbim wiwit jerit. Macan lagi ngadeg ing ngarepe Bimbim. Untunge ana wong sing mburu. Aku kudu nyimpen wedhus, penginten pemburu. Dheweke uga murup gagaman menyang udara, kaping pirang-pirang. Macan ajri krungu bedil. Dheweke ngeculake sikile Bimbim banjur ditinggal dheweke. Krungu bedil Bima menyang papan kasebut. Dheweke kaget banget weruh bos kasebut goyang kanthi wedi. Matur suwun pemburu, ujar Bima. Nalika wedhus lan wedhus liyane nemokake kedadian kasebut, dheweke wedi. Kene seneng sampeyan wis aman, Bimbim. Kabeh padha ngomong nanging besuke sampeyan kudu luwih ati-ati. Mula Bimbim ora nate golek kelompok maneh. Dheweke entuk pelajaran sing berharga saka kedadian wektu kasebut.